Kula matur nuwun ingkang tanpa upami. Nggih. Kalih sedaya warga masyarakat Kedungombo Tanjungan mriki dene sampun meh kurang luwih 11 udakara 12 taun kula sak kanca lan bojo kula sing ganteng dhewe tasik panjenengan tresnani Bapak Ibu. Angel lho Pak, golek sedulur kaya ning Kedungombo ngeten iki angel tenan. Priyayine lembah manah, rukun, grapyak, semanak ning boten celuthak Pak Dalang. Nggih, leres. Saestu contonipun kula wau teng pondokanipun Pak Mas Yoyok niku wau wonten mriku Mbak Yu garwanipun Mas Yoyok menika monggo Mbak Kesi saking gupuhe kula dugi mriki. Monggo Mbak Kesi, ya Allah Mbak Kesi teko piye kabare kok awake tambah lemu. Monggo Mbak Kesi dipun dhahar unjukane monggo dipun ombe. Tak sawangi ora ngene apa-apa lho Pak ning kono iki. Terus bar kuwi? Bar kuwi ya ampun, kacang godhog seneng aku teko. Terus gedang teko. Sate cemepak, Masya Allah matur nuwun. Dereng warga masyarakat lan para bakul-bakul wonten samping wau. Kula ngerti jenengan liwat kalih kula ibu-ibu lho ya Allah, nyetoti bojoku ngambungi sampean ora isin lho. Padahal nek aku lho, Pak. Lah ki tandha katresnan kok Bu Kesi, ngono kuwi len tresnani karo awake dhewe. Lah nggih. Nggih. Didongake piye Kyai Dungombo? Mugi-mugi sedaya warga masyarakat Kedungombo saking Bapak Lurah, perangkat desa, sesepuh pinisepuh lan sedaya warga masyarakat tansah pinaringan kaberkahan saking Gusti Allah Subhanahu wa taala, murah rezekinipun. Amin. Gampang anggenipun pados sandang pangan. Amin. Putra-putrinipun tansah soleh solehah. Sukses anggenipun gula wentah keluarga lan tembene selamat gesang ing donya tekaning akhirat. Amin. Ya rabbal alamin. Bu Kesi nek pinter men yen kon ndongake. Pinter mong biyen arep entuk mudin rasida kuwi. Lah iya. Iki diaturake Bu Kesi ya. Iki caping gunung. Nah, sampean sing didhawuhi supaya nyebawa karo Pak Mantri Teguh coba kaya apa? Ya Slitru Sanga. Pangkure dhisik Bu Kesi ya. Genjleng kena siap. Kepenak gamelane. Gamelane penak sing nyuwara ya jos, sound sisteme ya mendukung. Ya, Lanjut Bu Kesi. Yen mamajeng mongkar janur kuning Bu. Ah iya. Sing bagus-bagus dhewe. Sing jlonet-jlonet dhewe. Sing lemu-lemu dhewe. Lah ontong-ontong giyong. Sing bunder-bunder dhewe. Lah gentong-gentong katir. Lah kacu-kacu leder. Malah kacu leder. Lah aku mbiyen cilik aku digudang karo mbahku ngono kuwi kok. Ha iya, elok. Sing gedhe dadi ya maling, mantri ngono kuwi. Iya. Lho Bu.
kontes parian wiwit saking Mbak Lia, syukur yen ndongake Piyayi Kedung Amba. Coba kaya apa? Ya Mbak Lia. Pak Bejo. Pak Bejo. Tuku sapi. Tuku sapi. Warga Kedung Amba mugi kathah rejeki. Allahumma amin. Bapak Ibu gandeng menika ingkang dipun dongaaken panjenengan diamini. Lah gandeng jenengan Piyayi Budaya ling ngamini ya ngangge tembang, ngangge nada, ngangge laras ngeten niki. Allahumma amin. Kersa nggih Pak Bu nggih? Nah, kersa. Coba dites dhisik. Allahumma amin. Sedaya kemawon. 1, 2, 3. Langkung seru melih, langkung banter melih. Sing kersa ikhlas banter kula dongake tambah kathah rejekine. Ya. Allahumma amin. Cikru. Tepuk tangan untuk Piyayi Kedung Amba. Wah, Piyayi nyeni, jos temenanan. Mangke yen didongake ngangge parian melih diamini ngoten melih. Monggo Mbak Tri Hastuti, yuk. Ya yo ya yo. Tuku sego. Tuku. Boleh ta Pak Yoyo? Oh, boleh. Jenengan ra tau kula larang. Ayo bebas ae. Tuku sego. Neno. Lawe sambal tomat. Iya. Sedaya warga Kedung Amba mugi tansah sehat wal afiat. Monggo Pak. Allah. Luar biasa, elok temenanan. Selanjutnya Bekasi ya Bu. Ya yo. Anak ulah. Piye ketularan koclok iki malah. Tuti nyetrem Pak Dalang. Nyetrem ya. Nggih nyetrem niku Mbak Tuti niku. Heeh. Anak ulah. Anak ula ulane bojoku. Ayo. Piye Bu? Neng pinggir sawah. Sedaya warga masyarakat Kedung Amba mugi-mugi gesang berkah lan barokah. Ya Allah. Jas elak ya dulurku Kedung Amba luar biasa. Ayo coba kaya iki ya Mbak Birgita. Ya. Interupsi Pak Dalang sebentar. Bapak Ibu kula nyuwun mengke diamini sing banter nggih Bapak Ibu nggih. Ayo iki mergo iki dulure Pak Yoyok dadi ya wenang Murbawasesa. Ayo, Bir. Menyang Solo. Tuku acar. Birgita jomblo, mugi-mugi ndang antuk pacar. Allahumma amin. Nyuwun ngapunten Bapak Ibu niki obate keri niki. Ayo minal koclokin lagi. Ayo. Kon entuk pacar piye nyatane dhek karo wong lanang ya lenjeh. Ayo ngono ki. Gonta-ganti. Ayo. Saya angger tanggapan ning Anjul dandan dipolke. Ayo. Ayo. Ya nang awakmu nang. Ayo. Iki lho, iki ponakane Pak Dalang iki kenapik iki. Ayo. Aku nelongso. Nelongso ya sake men. Mergo ditinggal pijet. Wah iya. Ayo mesake ayo iki. Mulai kesel tak bijeti dhewe nang ora ayo. Krana sprene kok ya. Wong wedoke ngono ku ya. Eling ayo. Padha karo aku ya ngono. Mongko wis mbuh pirang puluh taun mesti aku ya katut-katut kok. Ayo ngono kuwi. Nggih. Terus sedaya warga Kedung Amba mugi pinaringan slamet. Allahumma amin.
Nduk, sampean wani parikan mboten? Astagfirullah. Jan. Wani. Wani? Nggih. Niki kula anu Bu, kula pamerne panjenengan ketoke mung sak kucing. Suarane wah jenengan mesti girap-girap engko. Ayo nggih. Niki namine Sofia, nggih, nggih. Coba ayo parikan. Nyanyo. Mlaku-mlaku. Heeh, mlaku-mlaku. Karo nyangking timba. Heeh. Warga kadang ambah. Mugi-mugi bahagia mulya. Ya. Allahumma amin. Ayo iki ben iki pemanasan sik ora apa-apa. Engko lek kon nyuwara kon nembang sak lagu nu lho tenan mari gumun pokoke. Iya, Neng YouTube wae sing mirsani jutaan. Tak imbu sik neng kene. Lek mateng ben diundhuh wong kedung amba. Ayo nggih. Yo, kembali Bu Kesi, dintekke sik Bu Kesi. Ya. Panas udan panas udan aling haling Oh, Kak Bu. Ceping gunung Yuk. Nadyan wadon sarata Suara suling kumenek timun sigarane masuk langgangipun sampai gunung mugi kulaturaken dumateng Bapa Bintari.
Piyayi Kedung Amba utawa penonton sedaya yen kurang marem mirsani bengi iki, so insyaallah tanggal 17 sowan oneng Wengkal Rejasa dengan bintang tamu Niken Salindri. Wah, irong sesasi pindho ning Nganjuk iki elok. Oh, luar biasa. Kira wong Nganjuk do lali karo aku ya. Ayo. Lek ngenteni tanggal 17 mboten seronto, mboten sabar. Mangke tanggal 11 mang nusul ning ndi? Ponorogo. Minggat lek kuwi ora. Lho, lek Tresna iki lho kaya Busri karo garwane iki tebe saka Surabaya nusul, Nduk. Iya rawuh. Aja mung neng kene tekan Madiun, tekan Ponorogo yen perlu tekan Solo, panjenengan ya kepareng nusul kok. Iya, bener. Ya wis matur nuwun. Ya Bu Kesi. lesung jumenglung sruwi bali balan pamundute pakurang panjen jumaran
sing klasik-klasik ya, Mak. Mergo iki Kedung Amba, Nduk. Panyuwunku yen Kedung Amba kudu beda karo wilayah liya-liyane. Ya, mergo apa? Ngelingi mbiyen kuwi cikal bakale sing astana kene iki Suwargi Mbah Panut Darmaka. Kuwi piyayi klasik wayangane jos. Ya, Lah, sing jenenge tradisi bersih desa ki ora mung magepokan karo hura-hura ning bab sing sakral, bab sing wigati. Mergo iki isine pandonga nguri-uri marang para leluhur, ndongaake marang para-para kang wis sumare. Ya. Dadi upamane yen kula dipun keparengaken usul, syukur yen kula ingkang dipun percaya taun ngajeng pamene tetep kula sing dalang utawi sinten kemawon ingkang ngasta pedalangan. Yen iso dipertahankan klasik kaya ngene iki, mboten perlu ngangge tambahan bintang tamu, men ana bedane men wong piyayi sak jagat iki ngerti. Lamun to piyayi sing ngerti karo inti carine lakon tidak lain tidak bukan adalah orang Kedung Amba yang tercinta. Ya, ngono kuwi. Ngono ya, Mak. Nek perkara hura-hura engko liyane akeh, Nduk. Ya yen kene ya wis ngene iki wae. Ya, ora apa-apa. Watone piyayi kene ora waleh karo awake dhewe tetep siap. Ya, ngono kuwi. Ya saiki nanjake iki cah cilik iki mung ora ngantuk. Ayo coba. Aja kaget to, Nduk, ngono kaget ayo. Tak celuk, yo cah cilik. Ayo nanjake cah cilik. Coba men ngadeg coba. Sik neng kene sik golek nembang neng kene. Aku pengen dialog kali jenengan. Tak pamerke neng Kedung Amba. Pak Cahyo wiwit taun 2011 kuwi neng kene iki wis langganan ya. Ngadeg kok, Nduk, jumeneng Nduk, coba kaya apa. Nah, iki. Adate Bapak Ibu yen tumut kula niki mboten macak sinden ngeten iki mung ngangge kudung ngoten niki. Dadi upami menika nyinden nuwun sewu gelungane kaya ban Vespa nyuwun ngapunten. Nggih. Ayo Nduk, maturan Nduk. Ayo. Kene sik ben aku iso dialog lek ning kene bapak mati engko ayo nggih. Iya. Suwun. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Pak Dalang. Nggih, sugeng dalu Bu Sinden. Nggih. Piyayi ling gemeske kaya nama lengkap sinten nama lengkap? Nama panggung napa nami asli? Duwe nama panggung barang? Nggih. Nggih. Yen nama asli siapa, nama panggung siapa? Nggih, nderek tepangaken nami kula Sofiana Putri Soraya. Oh, alah sing nang nggih iklan kae to, Sofi COD kae to. Senes. Senes. Oh iya, kuwi nama panggung apa nama KTP? Nami asli. Asli, oh iya. Lek nama panggung sapa? Lah niku Sofi COD. Wah iya. Ayo Sofi COD, apik. Kelas pinten Cahayu? Kula kelas kalih MI. MI. Nggih. Isih kelas loro, berarti umure pinten? 8 tahun apa pinten niku? 8. 8 tahun, masyaallah. Daleme pundi? Selang Plosolor. Apa? Pak Dalang ora cetok. Saking pundi? Selang Plosolor. Oh iya. Sing banter Pak Dalang yah ini wis budeg pancen ya. Selang Plosolor. Selang. Heh? Selang. Selang ya Nduk. Lah iki enek dalang digetaki sinden ya iki, guys. Nggih, Selang. Kabupaten pundi? Kabupatene pundi jenengan? Ngawi. Oh, Ngawi, nggih. Kok rekake kaya dandan barang macak sinden ngoten niku. Sampeyan ben piye tujuane apa kok macak sinden? Ben cantik. Wah, iya. Cantik tenan sampean luar biasa. Wah, jos tenan. Tur yo ngangge gelungan nadyan rada kegeden ning ora masalah nggih. Ning sing penting mriku lak mangkek kembang to. Nggih. Apik nek lek kene kek kembang api. Wah, murub lho. Lah niki sing paling alit lho. Gelungan semono paling cilik ya. Nggih. Oh, alah nduk. Ora abot ngono kok ngono. Mboten. Ora pengin muwene mboten nggih. Mboten pun kulino kula pakai sanggul. Oh iya. Iya apik. Lah lek ngencepne ning sirah nang ngangge apa? Paku apa, Nduk? Mboten. Napa? Tusuk ke.
tusuk. Napa ke ya jenenge? Takono Mbak Birgita apa Mbak anu jenenge Mbak? Napa ke Mbak lupaku? Anu jepit sanggul, tusuk Jeh, sanggul. niku lho. Apa niku napa? Lah ya niku jepit sanggul. Jepit sanggul. Lah nggih. Kok rekake ngangge bayak barang ngono lho. Wong yo nun sewu, jero ngangge kutang ngene nduk sampean. Boten. Mboten yo sik cilik ora sak ora apa-apa. Bukan hal yang napa niku negatif mboten, ora apa-apa. Jarike yo apik. Saiki sampean pengen nembang apa njajal aku pengen ngerti. Apa? Ayo. Sing ngeten dangdute niku lho. Wah nek dangdute. Nggih. Lek dangdut kok syaratnya sampean kudu egolan lho ya. Nggih. Apa iso egolan ra dibokong nomo sae. Wis ora apa-apa, sing penting dicoba dhisik. Ning kudu enek bawane. Ngangge bawa ya. Nggih. Oke. Ninggalkan tresnan. Ninggal katresnan. Tapi bawane kula dereng diajari. Wah, bawa apa bae ora kudu ninggal katresnan paman liyane ngono sing enek bawane apa Taman Sari apa-apa ngono kuwi. Apa Yen ing Tawang. Yen ing Tawang? Nggih. Oh, coba kaya apa yen ing Tawang. Bawane sinom ki, Nduk. Sofi. Ayo nggih, coba. Wis saiki rene ora apa-apa, wis. Ah, nggih. Lek ngono-ngono kaya ngono cah sak biting ayo. Ayo coba pamerno ning Piyayi Kedung Amba, nggih. Sinome. Ayo. Kok sinom? Lagi bawane kan sinom. Yen ing Tawang to. Iya, aku sing salah. Heeh. Bawa yen ning Tawang. Ayo, bener nggih. Ayo. Wis ben aku sing salah, Nduk, aku sing salah. Nggih. Nggih. Nano, semono Cahayu. Kemengkling kaya ngono kuwi. Ha iya pancen ya cah jos iki. Luar biasa. Terus Nduk kaya apa, Nduk? Sae nggih suara kula. Aku arep nyauri piye sae napa awon kok arep ngono kuwi ora. Ya mesti sae dikeploki Piyayi sakmene kaya mesti sae suaramu, Nduk. Apik luar biasa. Jos tenan. Ya. Terus Nduk, ayo. Tani. Ayo. Janji-janjiku Caci lisan jentit barang lho ayo. Mbak Tuti angger ngono iki malah munggah ayo. Lah iya. Ya udah, sap. Nggih pancen sing kelas loro pamane sok don grogi niku biasa. Neno. Ya. Sawang-sawangi wajah iki kaya cilikane Bu Kesi. Ayo. Ayo, ngono kuwi mlumpuk ngono kuwi. Ayo. Nano. Mas ingsun
Piye nyapa? Tangi sing tias. Pedhotane bener kuwi. Ayo. Nganteni ram bulan Nyuwun tepuk tangan untuk Mbak Sofia, luar biasa iki. Cah kelas loro lho, ngatasi sik kelas loro SD 8 tahun wis iso kaya ngono, elok tenan. Napa ibuke sinden, Nduk, sampean? Mboten. Ibuke iso karawitan ibuke nggih. Mboten. Masyaallah guru. Mboten. Lah ibuke napa? Petani jagung. Wah. Petani jagung, ngopeni jagunge bapakmu. Mesti bapake mesti dalang, Pake. Mboten. Bapake yoga pengrawit. Mboten. Lah budayawan. Mboten. Lah apa bapake? Petani jagung disambi melitur. Disambi? Melitur. Oh, bapakmu tukang melitur. Nggih. Melitur sampean apa? Ibu. Oh, melitur ibu. Malah ibuke dipelitur. Ayo. Ibumu aja dipelitur, dimelamin. Ayo. Nggih, batok ibu dimelamin. Lah niku kilap-kilap. Weh. Lah ibumu ndi ta? Ibumu ndi ta? Oh, teng mriku kalih bapake. Alah, kok ya elok. Engko sampean pamane kalih Bu Kesi disangoni ya disetorne teng ibu nggih. Mboten nggih, dipek dhewe. Nggih. Nggih tumbas napa? Kula tabung. Wo ditabung, pinter, pinter. Aja diparingi ibuke ya ndak nggih lebon panci engko. Ayo. Lagi coba kaya apa langgame Sofia. Ayo, yen ning Tawang. Ayo, kudu sinom memang. Kudu. Ayo. Mboten. Nggih. Lah iya mboten. Ayo. Cendek Sofi. Ya. Sekedap, Pak. Napa? Napa dalem? Kula anu ngertos Pak Lurah. Pak Lurah Pak Aryono. Pak Lurah mriki. Ngapa? Ngertos pripun? Ngertos kula? Lah lek ngertos terus ajeng napa? Mboten. Mboten piye? Kula duding. Kula tuding sing ndi Pak Lurah njajal? Oh iya. Ketake tau nonton Jok Kluthuk kowe. Lituk Pak Lurah ndi? Lah menika. Tenes. Hah? Sing golek sinyal. Oh, golek sinyal. Heeh. Apa temu tawere cilik kaya ngono? Sinyale lemah ya. Lah tangane iki jempole dingenekne tak sawang kok kene kaya jahe. Pak, angkat tangan, Pak. Loh, Pak Lurah ning mburi kelir kene teng wingking mriki, Nduk. Arep nyuwun apa to? Aja nyuwun sangu lho, Pak Lurah entek wis akeh malah nyuwun sangu. Nggih. Engko nyuwun karo Bu Kesi ya. Mboten. Mboten. Loh, lah kok ora gelem disangoni berarti? Kula nyuwun ibu mawon. Ibuke sampean dhewe? Nggih. Alhamdulillah Bu Kesi ngirit. Lah ya. Lah iya. Wis ora sang rembug kuwi nduk, sing penting nembang coba kaya apa. Ayo langgame yen ning Tawang. Ayo Sofia. Weh. Sekejap. Ayo. Cuh. Ayo bocah pinter men. Sekejap. Ayo sekedap ra apa-apa. Ayo. Kula tak mimik. Oh Mimi, ayo. Ayo, nggo dhewe apa iki nek Pak Dalang iki apa piye? Ayo. Khusus ayo. Ngelak bocah iki. Alah. Alah mesake. Ngunjuk air putih, lek Mbak Winong biasanya banyu aki, Nduk. Ayo. Ben powere kuat ayo nggih. Wis ngunjuk saiki coba kaya apa? Ayo. Angkasa
Sepisan malih tepuk tangan iki bocah ajaib tenan iki ya. Jan elok. Tondo tris. Non? Setunggal meleh. Ya setunggal neh ya kena ning iki tak sangoni sik. Nggih pancingan men sampean saya semangat. Purun mboten? Purun. Nah, nggih nyok ditampani. 20 napa 50 mawon ngoten lho. Ngene iki contonen. Lah tak amplopi 20 napa 50 lho Ndek sinden. Bocah ya apike kaya ngene ya. 20. Nggih, kula kegeden nek nang niku. Ya wis, yen pancen 20 iki tak kei 100, susuk 80. Ayo. Mboten. Mboten nggih. Ora ditampa tondo tris. 2000. 2000 nggih ning parkir kuwi engko ora. Nggih. Ditampa ora apa-apa. Nggih, spirit sampean. Saestu niki. Saestu kapan aku guyon ora tau guyonnya. Nggih. Matur. Arep nggih apa duwite? Nggih Niku apa? to. Nggih. Kudu cetha nggih apa aja nganti boros-boros lho. Nggih napa? Kula tabung. Wah, pinter. Nggih. Nabung kira-kira wis entuk pirang atus sampean tabungan ngono? Nggih, pun kathah pun kula tumbaske sapi. Oh, alah sapine lanang apa wedok? Sapine setri. Oh, setri, lanange bapakmu. Nggih. Alah, nyanyi-nyanyi ndek cahayu ditampa nggih. Salim sih karo Pak Dalang, ru salaman to ket sore. Bocah kok ya rekake pupuran ngono lho. Cul to? Hah? Cul. Kok sik to pupuramu tak sawang, wong iki lek ireng dipupuri malah kelawu. Lah nggih bibite nggih ngoten niku. Malah nyamplung mboke bibite kaya ngono kuwi. Malah wis mboten pareng. Ya, ra apa-apa, Nduk, tapi ayo. Coba apa? Ninggalkan tresnan. Ninggal katresnan, wah iya. Didangdutne. Didangdutne. Dangdutne? Oke, siap. Coba kaya apa? Pertama dangdut apa langgam sik? Langsung dangdut? Nggih. Ning egolan lho ya. Nggih. Lah egolan kok tak tambih neh 50. Ayo, Coba kaya apa? Ninggal katresnan. Ayo iki ya dipundhut karo Bu Sri Asih sing saking Surabaya. Nggih. Menika dipundhut ki ana bingkisan kaya ngene. Yo, ninggal katresnan diaturke karo Sofia, kunjuk dumateng sedaya para pamirsa. Yo, pamerna Nduk. Aja wedi, aja don, aja grogi. Pokoke sing semangat wis pokoke. Sofiana. Piye to aku salah apa neh? Sofiana. Lah aku Sofito. Oh iya aku salah. Tapi kok. Aku ngeneh 200 wetun malah. Dikuyo-kuyo karo cah cilik aku. Ayo. Oh, dalange gembeng. Wis ora apa-apa aku arani gembeng ora apa-apa wong nyatane aku sarung TK mbiyen ngangge rokok ayo. Lho saestu Bu, kula mboten kojah mboten ngapusi. Kula niku jane Mbah Syukuran niku putrane lak sekawan. Nomor 1 niku lanang Mas Kalingga, nomor 2 Mas Kangko iki lanang neh. Pengin duwe anak wedok direwangi tirakat, laire lanang melih kula. Watak kula iki jane kaya wong wedok alus ngoten niku asline nggih. Janjane arep dadi wedok, akhire dadi lanang mergo bahane enten sing turah. Ayo dadi lanang. Yo ninggal katresnan Sofia. Wis gede kok gembeng. Hek to Bapak Ibu. Meneng tak tonyo suwi-suwi ora. Ayo nggih. Ora apa-apa wis Nduk, ora apa-apa. Ayo. Yo ninggal katresnan dados. Yo Mas Mbak, yo.
sik diparingi karo Mbah Kakung kuwi. Oh, akeh. Suwan. Nggih, salaman sik, salaman tangan. Salamane duwe pindahan kiwa. Oh nggih. Nggih, dipindah kiwa sik, pindah kiwa. Ah, salaman dicium kuwi astane dicium. Ah, ngono kuwi. Lah niki Pak Waris Sugiono kuwi lho, entukno lho. Matur suwun, Wah, Bapak. nggih, matur nuwun nggih Pak nggih, sembah nuwun, nggih, sembah nuwun. Pak Waris matur nuwun. Entuk akeh to? Nggih. Sing 200 balik rene. Mboten. Lah nggih pancingan kuwi mau guran kok. Mboten. Mboten? Mboten. Wah, iki bae ngerti dhuwit bae. Ketoke mau njale ku 20 mawon. Kula 50 mawon. Alah, entut. Mending sing marahi mboke kuwi kaya nggih. Pak, gamelane mantap. Gamelane mantap ya. Nggih. Nggih, mantap. Oh iya, nggih, luar biasa. Lek gegem dhuwit iso kuwenceng kaya ngono to. Ben gak ilang kok. Wah, iya, ilang. Alah, aduh, bocah. Sampeyan nganti gara-gara kuat ora engko? Kuat. Kuat? Kuat. Kuat? Oke, lek kuat tak tambahi selawe engko ya. Gara-gara nggih. Saiki istirahat dhisik, mergo kopine teko. Ya. Kula mboten kopi niki. Wah, aku nawani yoga-yoga ora sampean ora. Ya wis. Oh iya. Bocah marai gemes ora suwe-suwe. Ayo nggih, terima kasih. Memang aku gemes. Ayo iki lek kumpul Ganti madang pora, karo Pak. napa? Ganti pora. Ganti apane? Sandinge. Sandinge ganti no. Oh. Mulai karo sasi nembang sampean terus boros aku. Barat ya. Mbak Birgita dhisik ya Mbak Birgita kaya apa? Men jumeneng Arum Bali. Yo. Berpacu dalam melodi. Yuk. Birgita Ayu Setiani sarjana seni tasih family kalian Pak Yoyok Njodipati. Ya nggih. Pernahe apa nduk sampean karo Pak Yoyok? Keponakan, Pak. Oh, pulunan. Iya. Nggih. Dadi iki padha karo jenengan sowan ngene Pepunden ya nduk ya? Nggih napa? Nggih. Mula lek sowan ngene Pepunden ora usah ngrembug anggaran, ya toh? Lho, ya enggak bisa, Pak. Ngapunten Bapak Ibu, kula niku asline niku iri kalian Dek Sofi kula niku. Lah ngopo? Kula niku nderek jenengan to, Pak. Pirang-pirang tahun mboten nate jenengan sawer kula lho, Pak. Bangeten jenengani. Lah kowe tak sawer gelem. Purono, Pak. Ning enek syarate. Napa? Kaya Sofi. Napa? Dadi gelungamu ngangge ban Vespa, gelem ya? Ayo. Kaya Mary karo cah cilik ngono kuwi. Iya Pak, jenengan ini mesti ana sinden nyari mesti alah-alah dialem-alem sing lawas mesti dilupakan. Lelaki emang seperti itu. Nek wis entuk sing nyar sing lawas mesti dilupakan. Ing atas iki karo cah cilik mosok ya cemburu, mosok ya iri ngono kuwi lho. Pak, jenengan tuh sebagai pemimpin niku harus adil, Pak. Adil Semua piye? sinden iku kudu ya disawer, Pak. Ora nggur satu tok. Apa aku ora tau nyangoni kuwi? Wong bar wayangan nyatane mesti amplopmu ya kandel-kandel kabeh lho. Lho pas niki ya pas tampil kok. Ya saru mosok sakmono gedene disangoni ora. Lek semene iki pantes. Nggih to Pak Bu nggih. Wah. Berarti nek wis gedhi gak entuk disangoni, Pak. Ora entuk saru ora ngono kuwi. Ya wis nek aku tak nyuwun Pak Lurah.
Pak Lurah. Heeh. Pak Lurah iki kari setahun kuwi wis ludes entek-entekan. Ah iya piyayi kuwi mesake ya malah dijaluki rena. Mboten Pak, namung guyon nggih Pak. Nggih, piyayi Dumombo kaya ngene iki lho, Bir. Nggih Pak, kula niku remen sangat Pak mesti teng mriki niku penontonnya niku sangat-sangat royal. Maksudnya niku dari tahun ke tahun niku nggih penontonnya nggih kathah ngoten lho Pak, mboten berkurang napa bertambah, pokoknya tambah bertambah malahan Pak. Nggih. Nun sewu, yen wayangan teng Nganjuk ta pundi kemawon, yen sore limbukan penonton kathah niku lumrah. Nggih. Ning teng mriki enten bentene. Engko bar limbukan isih akeh sing mirsani. Lah, ditenono wae. Apa meneh teng Kedungombo niki tanpa bintang tamu lho penontonnya membludak Pak. Jos. Lah iya kuwi sing pancen spesial Dumombo iki kaya ngono kuwi. Mula awakmu nembang sing apik Bir. Ayo, nggih. Enten pamundutan apa mboten Pak? Sing era sekarang wae awakmu tak bebaske. Ayo. Oh, era sekarang. Heeh. Apa ya Pak? Sing mirsani. Bilih enten pamundutan Bapak Ibu. Mboten. Podang kuning. Wo, podang kuning iki, Pak. Ayo ora apa-apa, mong kuwi katresnan kok ya. Ayo. Ya wis, Pak. Podang Engko kuning. disawer lho, Pak, kaya Dik Sofi ya, Pak. Mboten, Pak. Aja kuwatir engko bar nembang tak nehi iki. Apa itu? Boto. Ya Allah, jahat, Pak. Iya. Nggih dibawani Bir, coba kaya apa. Ayo. No. Ayo. Nadyan wujud temong peksi No. agawe talineng Ya iya. halus manis nang Suarane apik. Dedeke ya entuk njaran teji kaya ngono bocahe ya ayu, komplit. Iya, sing elek tekone. Ayo. No. golek isi podang jenar iba bunga nyanding bisa dadi tambah Monggo dibacotake Podang Kuning. Podang kuning doa terbaik untuk warga masyarakat Kedungombo. Podang adalah burung yang bisa terbang tinggi. Kuning adalah emas. Semoga bersih desa Kedungombo tahun 2025 menuju masyarakat terbang tinggi ke zaman keemasan. Amin. Amin. Ya Bir, tarik. Oke, dados.
Mbak Birgita Ayu. Ya. Nggih. Gubuk Semoro nggih, Mbah, matur nuwun nggih, mengke nggih. Ya Allah, Pak, ternyata warga Kedungombo baik-baik semua. Birgita bae ya disangoni, Pak. Ya. Ngono kuwi anggere disangoni ya dilem ae. Terima kasih nggih Bapak Ibu. Oh, anu Pak, tak gratisi pantun aja, Pak. Apa? Tuku timba karo jamur. Semoga masyarakat Kedungombo panjang umur. Allahumma amin. Pun, Pak. Ayo wes. Mula gampang entuk duwe wong pancen ya raine kaya kota amal. Napa, Pak? Oh iya, Pak, mengke anu gantian, Mbah, mengke gantian nggih. Nggih. Wah, iya. Aduh. Wes ngene gen leko. Ngene bir. Sampean karo Nong ya Nong. Teki bonus loro wis sisan. Anu iki bonus langsung 2, Mbah. Nggih to. 2 iki kudune ya tambah 100 to, Mbah, Mbah. Ah, wes. Ya Nong ngene sisan Nong. Nggih. Nggih, Mbah, matur nuwun katresnanipun. Nggih. Gubuk Asmara. Monggo langsung kemawon ya, Gubuk Asmara. Ha iya, yo. Tak tung tak turung tung gong. Ha iya. Ya, Mas.
Luar biasa, energik sekali. Ayo.